Belajar tirakatan sing isine muji syukur bareng-bareng. Kowe lek iso ngrungokne Mbah No kan ndongakne putuku kabeh to. Ngono lho. Ora kangge Mbah No malahan. Malah Mbah No ki muji syukur. Rayu. Terus saiki lek ngetrapne sembayang kuwi kan enek sing diarani ngebong dupa ya Mas ya. Ya kudu enek dupane. Kuwi terus enek sekar sari sekar jagat ya enek banyu sekare kan ngono. Ya lek wis sing diterapne Mbah No, sing penting isuk jam 6 kae ya sekar rena telu ya ora ngarani sing penting renane telu. Didelek nggih panci dituki banyu. Nah, ngebong saiki ramesana tata carane ngebong dupa nyonyok rasa ya. Bayangkan. Karsaning sun ngobong dupa kukus putih wijine nganing lumantari swara atiku. Sampurna sariraku kagawa sampurnaning jiwaku. Kapirsan kaki among, nini among, kaki danyang, nyai danyang kang nderek ngersa kauripanku. Mangkane sing mbok omongne kaki danyang nyai danyang kuwi mau wis ngakoni kuwi nggih kene. Bentuk raga karo sukma Allah wujud. Urip antarane sing nguripi dadi siji. Mangkane aja percaya nemen-nemen karo yang di atas. Engko iso-iso manuk. Saiki tak logikane ya Mas ya. Semua kebanyakan apa jari yang di atas toh? Oh, homo yang di atas itu segala-galanya. Ya saiki pengen dadi bupati, wis sing penting daftar, keluargane bendina dijaluk, njaluk karo yang di atas. Duh Gusti, mugi kula dadi bupati. Tak jawab gak dadi ya. Ya lek apa jari yang di atas lho ya. Seharusnya anjang sana di Allah yang wujud. Minta doa restu dan dukungan kan. Sampeyan nglakoni jentat-jentit suwi ya. Ngono ya penak ya. Asline ya Mas. Iki tak jelasne lho ya. Asline diajar gak krasa sampeyan. Wis contone pas megawe nang sawah penak-penake krungu bedhug diayaan. Lho enggak dianggap Gusti Allah nggih masjid kan. Aduh. Niki surbanan, gamisan, kopiah putih lah niki. Ya bene apik kuwi. Rumiyin, Mbah. Rumiyin. Sing sowan ngene Mbah No ki mah ya le do laporan. Wis enek sing nang pondok 15 tahun, 8 tahun, 6 tahun. Lah setelah ngrungokne cangkeme Mbah No sadar. Oh iya aku digoblokne ya mbok lek mung ngrasane piye nah. Ngene ya Mas ya. Sampeyan wis tata carane sembayange karep ya. Kowe iso ngartekni Jawane piye ngono? Aku tekon iso. Mboten saged. Lah ya wis kuwi ora pati genah jenenge ngono. Lah ya diomongi ora ngerti artine kaya beh lek ngamini amin amin. Jan. Salame tiyang Jawa niki luar biasa. Rahayu-rahayu sagung dumadi. Rahayu mulai zamane mlethek ada kapitayan sudah ada rahayu. Sebelum ada agama loh. Nggih. Lek ngarani zaman batu sih ya. Terus makhluk yang hidup, yang nyata, yang tidak nyata dihormati juga. Karena sagung dumadi tadi. Ya, di samping itu kata-kata Mbah No tadi kan jelas, di atas bumi kureping langit kang wujud kang urip kabeh umatku, umat Islam, aku sing nguripi. Panggonanku ngebaki jagat, jagatku jagat cilik, jagat gede, aku ora mbedakake. Itu arti dari Jawa Dipa, Mas. Wis jelas to, jene jagat kang gulat iki kabeh ciptaanku. Wene wadah cukulanku, kan jelas. Di YouTube wis di mana-mana cangkeme Mbah No. Terus kata Siti Jenar, terus tutur tinular. Kuwi ya diterokne karo Islam. Tutur tinular kan jelas tuntunan nuju bener tur agawe kebukane olah rasa. Tinar buka lahir batine nuju urip langgeng. Laku utama mahanani katentreman rahayuning kulawarga. Dento-ento mawaddah sakinah warahmah. Erok-erok kabeh ngono. Yo mangkane saiki aku tekon. Terok-terok iki sing wis enek apa sing urung enek sing diterokne, ya jawabe. Mesti sing wis enek to. Padahal yang ada dulu kitabnya kitab alam. Aku kan wani ngomong semua kitab itu jiplakan dari kitab alam, kitab teles. Lah terus ditulis, didadekne, digaringne.